solai endok yo. Thank you.
berdua sangat cantik-cantik. Tepuk tangan hadirin. Ayo bersama tarian Celeng Serenggi kembar. Sangat cantik, cantik sekali. Out. Yo. Iya. Hei. Ya. Thank you.
Kok. Loh. Bersama sound system Ragil CS. Loh. Sangat jos. Iya. Thank you.
Thank you.
Tias angkasa, aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Padang bulan, padangi kaya rino, rambulane sing awe awe ngelingake ojo turu sore sore kanggo sepo. Allahumma sholli wa sallim ala
Jaya Batam. Go.
kaya ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane rasa piro tansah nelongso rasane hatiku yen aku tansah kelingan sliramu wis semono suwene anggon ku mikir kowe tansah agawe bingung hatiku rino lawan wangi aku tansah memuji memuji marang kersaning Gusti muga kang kuwasa enggal paringi marga kowe lan aku bisa kelayo
panas mongso ketiko lemes sing tak rasa tiwas aku kagok mbok tinggal lunga tiko nganti aku ninggale awakku kebangeten kebangeten awakku kering sing tak rasake ngelak tanpa banyu janji mlaku aku mbok tinggal layu tiba tangi aku ngoya awakmu tulung enten nono aku apa ora kelingan biyen kowe kowe sapa mabur dumur eling bali aku mbok ampusi sak tenane aku ngerti ilah tanpa balung ditulung malah mentung sak karepmu tutukno thank you.
amargi wedanipun sampun dalu. Pangapunten ingkang sakada-kadaipun matur suwun sampun berpartisipasi meriahaken pagelaran Mall Botania 2 lumantar karya budaya Batam.